Jadi dua bulan sebelum pengangkatan jabatan niku, mboten ngerti riyen dereng ngertos nggih Pak Anoto. Sik dadi polisi teng Polres Blitar mriki. Tiba-tiba beliau niki pengen granit Sorgal Valum niki lho. Pengen granit Sorgal Valum. Mantun niku ngirimi granit ke Wandel-Kandel. Tikel loro nek niki, tap niki. Selang 2 bulan tiba-tiba ada kesempatan langsung jabatannya naik jadi Kasat Lantas Probolinggo. Lho niki. Luar biasa. Kula mboten ngapusi niku. Beliau pas ngirim granit mriki mboten yo mikir dugi semonten mboten karena saya tahu adanya apa nek bahasaku kula ora ngerti. Pokoke adanya kesempatan jadi Kasat Lantas itu memang dadakan. Dulu itu memang dadakan. Jadi memang luar biasa. Padahal granite rung dipasang. Wis muga-muga granite tengku dipasang karire tambah sae malih. Lan alhamdulillah insyaallah mengke sebagian niki nggih. Pak Khalid Kampung Coklat insyaallah juga pengin granit. Wis mengke cocoke gedane jenengan pundi apa ya kok wape digriyak digranit sampai gerbang ya ora apa-apa. Piye ne? Sepokok bondone wong-wong iki melok matuk ning kene ngono kan ya lumayan to. Setidaknya nek malam Selasa malam Jumat kabeh panggah kiriman ganjaran. Wis panggah penak tenan, panggah ditoto tenan. Lah ning kang tansah kula hormati sedaya para muhibbin, para pecinta majelis taklim, majelis maulid sing tedurur saben malam Jumat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah lan keluarga ingkang barokah. Alhamdulillah senaoso kaadaane kalih pembangunan niki wau pancen ya wis berusaha dicepetne ngunggahne Gal Valum niki tapi nggih kaadaane ya panggah gak nutut akhire ala kadarnya tapi ya piye carane rutinan niki kersane mboten sampai libur niku sing paling penting. Kula ngapunten niki wau telat tangi tilem krana mulih kok Pekalongan mampir ziarah teng Solo niki wangsul sekitar jam 10 ngopi sik sampai jam 2 terus ngantuk jajal turu oleh ora gak noleh sakire tangi niki wau awake sik lara kabeh ngapunten nek telat iki. Alhamdulillah tapi luar biasa. Marem kula tas teng Pakalongan pangkis sedaya pun suan Abah Lutfi derek hormat ulang tahunipun Mamah Salma ibunda nipun napa Habib Husain garwanipun Habib Bidin niku garwanipun Abah Lutfi Mamah Salma menika. Terus kalian alhamdulillah pun suan Habib Bidin insyaallah damel herlah. Terus kula nyuwun tanggale niku nek jenengan rung ngerti ora usah gawe pamflet. Urung-urung wis gawe pamflet Februari tanggal 19 Habib Bidin teng Blitar wis mesakne mengke jamaah malah kecilik mesakne. Entenono berita keng mriki aja ngengkel gawe pamflet dhewe. Sopo sing kang gawe pamflet ya aku ora paham. Lan alhamdulillah Habib Lutfi nggih ngridani menawi mangke Habib Bidin tindak mriki semugi-mugi mbeta keberkahan dateng majelis taklim Sabilut Tobah. Sing paling penting neh alhamdulillah wis nyedeki pilpres politik sampean panggah tenang. Sampean panggah santai wayahe selawatan-selawatan wayahe ngaji-ngaji lha iki wong sing top yo ngene iki. Terus pindah malih kula emutaken jenengan sedaya sing santai sing tenang ya. Tenang kabeh artosipun napa jenengan sedaya sing santai sing tenang apa sak wayah-wayah kula niku pripun dirawuhi sinten kaya biasane utawa kula mengke nek acara napa jenenge wis mepet ngene iki wis biasa jenengan ora usah grogi biasa aja kaya wong gak berpengetahuan
moro-moro nyimpul ne rono, nyimpul ne rene, nggarai bingung ne umat biasa, dadi wong biasa. Kula niki wis mepet ngeten iki kula yo ora ngerti. Tiba-tiba engko ning panggung, enek wong politik sapa, enek piye yo ora ngerti. Dadi biasae, penting mangkat, diundang yo mangkat ngono lho kula iki. Dadi jenengan aja dadi wong melok-melok ngulai-ngulai. Oh, iki berarti ngene, berarti ngene, berarti politik. Berarti mani politik yo manimu kuwi. Maksudnya belajar dadi wong sing cerdas. Aja wong sing apik niku wong sing nggawa ketenangan. Aja apa-apa gawe gaduh ae. Enek wong gawe klambi apa? Enek wong gawe jaket abang. Wah, berarti arahe rono. Enek wong gawe klambi ndok bebek. Wah, arahe rono. Enek wong gawe klambi ijo. Wah, arahe rono. Ya arahe nendang kowe kuwi malah. Aja dadi wong bekekok. Biasa, dadi wonge biasa, rileks, waya selawatan-selawatan, waya ngopi sing pahit, rokok mularang, ngono lho. Pi wong kondang. Aku ngaji ning kene rasane koyo jaman biyen. Biyen iki jamaah cek 70 iki ngajiku yo ning kene iki. Kitab tak pangku teng mriki Gus Riyen, kitab tak pangku teng mriku, cacah ning kene, nggo warangan-warangan kuwi. Sekaro cangkeman ngoten riyen. Ya Allah, saiki yo dulure akeh. Alhamdulillah niki pun udan to niki. Piye ne, alhamdulillah. Demen aku ya udan. Dilekasi ngene ya. Dumare ide penting entuk presiden iki sing apik tenan. Ngoten lho. Sing apik tenan, sing barokah kangge negeri iki, ngono lho nggih. Kuwi tulisane ning Lauhil Mahfudz kono wis enek. Wis enek ning kono. Dadi ora usah ngoyo-ngoyo. Rasa ngoyo-ngoyo. Nek kaya kula ngeten iki posisi mboten repot. Nek aku iki posisiku kok enak. Aku iki didhawuhi guru-guruku, guru-guruku duk, kowe aja nyimpulne, engko bareng nyimpulne. Wah, gurune berarti kae, gurune kae ngerti apa kowe. Maksude guru-guru kuwi mbayai-mbayaiku, mbayai sepuh. Maksude guru kuwi mbayai-mbayai sepuh. Aku iki penak. Terus kula nek wis mbayaiku apa sapa apa piye pokoke mbayai sepuh lah. Nanti ada dawuh apa ya saya selalu mengikuti. Aku ora mungkin grusa-grusu karena aku mesti duwe prinsip. Mumpung aku cek iso mbahagiane mbayaiku, wong aku ki ora tau nyenengne mbayaiku ya tak derekne ngono tok. Jadi gampang. Nek kula prinsipe wis ngono kuwi, penting nggih guyu guru kuwi wis istimewa. Bocah ora tak manfaat kaya dhewe iso gawe guyu guru iki wis jos wis ranking siji kuwi wis. Nek kula ngoten niku dadi wis ra ngoyo-ngoyo. Nek kaya awakmu ya sembarang. Kowe milih sapa ngaji ning kene oleh bebas. Pokoke kowe aja golput milih yo. Kowe nyoblo